Dumeng ini iki boleh duit angel, pacarnya malah hilang. Semua terakhir kuaran wes, dua orang sek neng kene. Nasibnya yo mek ngene nae. Loh, nyapa kowe ning kene? Ya aku nyapa ning kono iki. Ngangkleng ora bocah apa. Jane ora penggayan ning kono iki. Ora ya. Sumpah ini lho jajal. Aku kan ora kerja. Terus Ngomong ngene iki iwak yo metune angel yo dhewe ngono kae. Sumpah ini iki. Lah aku malah ditinggal pacarku lho, Jess. Oh no! wedo ngangkleng. Ngomong yo jen loro nek dia omong ngene Jess. Padahal barang-barang tak ragati. Kok kaya ngono iki? Kek. Kok Ngomong malah payu digowo. nyat mau posting nyatane pada riwakmu anjir. Ngono kuwi lho cah iki. Emang kok ndi ya, Bang? Suwong ya, kok mas somo awane ini. Ini kowe inspirasi. Kok iso roh aku ning kene ngono lho. Kok kono ketok ngangkleng ngono modelmu. Ada duit iki, Jess. Pas dilebut-lebute ini iki. Jan mau welas ngono kowe. Ngomong ngene iki wis tenanan wis bondo entek-entekan. Nah terus Pacar digowo wong. ngene lho. Biyen kenari saiki kelinci ngono lho. Iya. Rasa digetuni ya wis terjadi ngono. Kudune pakmu yo rasa menyesali. Kudune golek neh. Nah, golek neh karo aku mending golek sing Piye neh wi? sing ayu mending ngono sing pantes. Rondo apa sik ting-ting Yo ting-ting kaya gendul ngono lho. lemah ombor ah. Oh, mbok sawe ombok. Wah, Mening berarti. bendina panen. Panen susu maksudku. Keji tenan berarti. Mending lah niku. Wis to bene, ra usah golek sing ayu ngono lho. Nandur tebu nang pinggir omah, ra usah golek sing ayu yen jebule mengentekne lemah ngono lho. Lah terus aku kudu piye to dul ngene iki? Lemah teles Gusti Allah sing balas, lemah garing sawure matane. Lah ngene iki salahku apa to dul? Iki ya, salahmu ki urip ngono lho. Gancok iki. Gancok iki. Joh, sore-sore nek pisukan ngono ya. Lu matamu. Ngurip kok diklerokne. Ngurip sing Gusti Allah ngene iki digawe soro malah. Kudune awakmu iki kuat nglakoni lan disyukuri ngono lho. Heeh. Ya wis kuwi mang. Wes, kudune awakmu kudu semangat ben oleh berkat ngono kan lho. Ben semangat. Musuh ngene iki ndak oleh berkat. Gendere ndak oleh kang ngene iki. Aduh. Awas lah. Ngerti sapi nek loro sapine sepiro iki. Masukmu piye iki mau ya? Wah, kabeh kero kena. Pikir iki meni. Nah, tae. Bubur mek loro ra nggo arit bisa. Iki tebune sapa ta wong ae. Ora apa-apa iki. Mumpung sik mening-meninge iki ya. Tapi sapi ku cowok sebenarnya. Apa kuwi? Sapi-sapian. Beh. Yo. Dorong sih loh gitu loh. Bah, ngerok kan kabeh Mas. Werok kan kabeh kan wae. Berat-berat Pembiayaan ngono kuwi. kok ngene. Isin ta aku nek berat-berat. Ngarik nggih tangan ngono kuwi. Ora duwe arit to aku. Wah, kere. Cocok kere lho ancen iki. Beh, sapi mek sitok. Cuwilik pisan. Dolanan pisan. Ora urip, ora. Terus nyabuk retne tebu. Kagetku yo ben mangan ngono ben lemu di. Wis tak dol. Yo ora lemu-lemu belas. Sejol kan larang. Larang opo 5.000 semono. Ayo ora rame-rame to nek. Yo
gagane. Krungu ra? Sopo kae kono? Wah, suaranya kok kenal aku. Ya mau delok rono ae. Yo, Jebunca yo. yo. Salah. Ini. Kono ae. Yo. Yo. Ini. Oh, Kok gampang ae. dibalik dah tapi dibalik lho. Kode neh bae karo sapa kae wonge? Kok tambi ping ya lho, disandati lu bejebang sapa nek? Kode kan mesti ya. Kok gak sarungan sapa kae aku kok lali aku. Sopo kae sitoke? Paling kalau pocong motane kopi andu balik kayak Pak Haji. Oh, karo tukang ngene ya lho. Palingo kae. Anane cep yo aneh tak lho. Kok ben kapok kae? Keroken. Oh. Ya. Ngono kuwi lho nyatune. Angel urip. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Nyampo ora kene. Wis teko kene lho pisan malah. Ya kok iso-iso wae. Cuintisan. Nanti aku dari kerasa diem kan. Cuintisan kok. Lho, bro, ngarit lho aku. Tinggal tuh. Lek ngarep teko kene aduh men. Aduh. Ora suket tok ora udan. Sapimu pira ning omah? Sitok. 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 Dolen nggih ngragati wedokanmu. Heeh. Didol piye sapi mes semene oleh. Tapi gue banget tak golek loro, Mas. Iya apa lho iki? Dolanan kae lho. Jarku tak pakan loro ben gedhi ya. Aku tak dol. Pakan merutu lho ndak gelis gedhi. Gue pakan ora geneng dhek. Jenengane suket ngene. Lara lho, gatel barang ngerti. Aku sekeroken lho iki mengkae. Nyatu yo goblok sapi bulan pakane anu. Karku ben gedhi ben payu kok. Nek dilem golek memang Kono. Gitu lho. lumayan sapa kuwi? Enggak ya ewa aku wedi aku makan nek golek loro ya an. Aku golek akeh darane tak dol sampe ku cilik semene. Kuwi lumayan mbahku ra tau mbahku masuk Hah? nani kuwi. Lumayan mbahku lho kono kuwi. Dadi apa-apa diundung. Enek kowe. Yo kapan-kapan rada akeh ra apa-apa. Bentelan iki. Iki rada rewel lah ada ya. Omset. Kok ini gledek kan. Gledek kan Mas iki. Sak karepmu lek golek iso. Pokok lumayan jadi katutne lho yo. Lah iki ning kono glodung. Enek kambil lorigo glodung kae. Bahaya ya. Sak wong-wong ya mek kambil tok. Wah, temel ceblok lho. Lubuk. Ya awake cuwil ya ngene. Lah iki karo sapiku lho padha. Padha. Heeh. Anu wis wayahe ngebrit ngene anu. Wah ngedol. Hop rokokan dhisik. Gas mumet karo rokokan. Cah iki pesen ndek rokok iki pisan. Ora tau duwe rokok. Ora apa-apa sebenarnya urip. Tapi Timbang ki- iki ra ndek rokok ra ndek apa urip kan. Saiki lho. Pas iki. Memang montormu kayak dasarnya ya mau. Wah nyuan. Wes nyuwo. Nyuwo kancane. Wah, nek kancane wis dicolong. Aku Betul. arep kuwi. Timbang nang Yo, nih. Yo kancane. Ben urip itu tenang, jiwa menenangkan hati dan pikiran wis rokok. Aku tak ora. Carane nenangne ati tawakal. Ngomongin pas dadak-dadak. Kedadakan kuwi asine. Asline yo aku langsung kelingan Wah. ngono. Eling. Eling. Yo cuma Sadar aku Memang, Kak? Heeh, tawakal. Utamane wong urip duwe masalah tawakal. Wes. Dengaran pinter kamu. Engko kelebonan opo lho? Kelebonan? Dasku dadu kenan lho kan. Wis ngono kuwi ya kudune. Ya kudu ngono kuwi. Masa kalah. Nek pikirane kacau Nah. kuwi. Aku kan diarani guruku, kok diarani diwarai guruku. Nyakon-nyakon. Yo kon ngono golek atine kacau, pikirane ndak karo-karuan. Iki kon tawakal. Kon salat ngono kuwi. Blantek luru kepek, kopiahmu kualik, utekmu yo malik. Kuwi mau lho. Lah terus kopiahku kudu piye nene. Wong penggayane yo ngene iki lho ning ndi saben dina yo ngene iki yo. Ya, kopiane ngene Kang Bagus. Ngene. Nah, ngono kan main ganteng, istimewa. Kuwi kok malah kok bakal sate. Ngomong. Sate. Kok ngene ben kok kalah main. Iki. Heeh.
Gak aja, ya aurat ae. Aurat ya. Pacan lah kawan-kawan. Aku nemen, ujo nemen, kowe malah tambah nemen arep e. Ngisi-ngisi ae. Yo wis ngene iki lho. Jane kowe pun nyapa ning kene wong loro iki. Aku mungkin ning kene jibet ngono lho. Golek inspirasi. Kuwi iki moro malah ngono. Ngawi obrolan patah hati. Kuci kok. Wong ngecekekan kaya kembang tebu. Piye, Mas? Heh? Piye maksudnya? Kurang ngerti aku iki mek ditok. Kembang tebu kabur kanginan rasa golek sing ayu sing penting perhatian ngono lho. Wah. Caki pinter aku. Nah, kalau kemudian Mergane aku yo mek iso ngomongi mergane. Kayak masalah tresno aku mergane gampang tidur. Mergane aku wegah kuciwa. Enggak lek lara ngono lho. Beh, omamu gedhe tok. Padahal iki gedhe. beh, ketimbang sapiku cilik. Sore udah mulai lho ngapa ngene. Yo, Mulai iki. Tapi iki sapiku selalu wae iki. Yo lek no yo Gak ora nek kopi kok ning kene. peteng ngene iki. Ayo, kok ngopi. Mulai mbek kopi. Mulai. Mulai ngene iki. Wis enak mulai yo. Karep kowe itu yo. Yo. Asli iki. Aku kono Aku wong ngarit to mau. Aku ora ngaret tok. Yo wis ngono. Kok wis angel lho mar kowe. Ceng pat ora kena. Ora kena montore. Pak ngarep iki buri dhewe. Beh, Ini aku terjatuh. Mosok kena sini. mau ngiyok. Karen to? Lah iya. Ora masak-masakne aku. Ya, alon-alon. Yo. Mubeng-mubeng sore tuku sego ning Bondowoso. Kok adoh men ndasku ngliang mergo dhek ra tresno aku ya ora apa-apa ngono lho. Aku piye? Yo, bareng-bareng yoan. Ora iso. Ya kuat, ndak mampu. Wah, wis matek ngono. Iya lho. Kok tega temen. Iki nek